Ayo, ayo wedus, manis, manis. Manis. Ayo masuk. Ayo ayo. Ayo ayo wedus. Manis manis. Manis. Ye. Kikindang, kasih pakan iki lho. Satu aja. Gak usah takut. Gak usah, Ndang. Aku megangi kambing, Ndang. Iki ke lembut lho, Ndang. Ndang ke ono lho. Ora tak pegangi ndang to kek ana. Wis tak pegangi iki lho bulune. Ye, jan berani. Ayo turun. Turun nang kono ben ora sumpek. Iya nanti. Kita kayak kelinci. Iki mati apa nyapa iki? Oh, matiin. Ya Allah. Tapi makannya asam, nggih. Ngantelin aduh. Kene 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 yo. Yo yo yo. Baik, Cup. Oh, kene kene ya. Loh, ndi nggae? Ning bawah e. Nah, lewat dhuwur ae. Nah, ini iki. Kasihan lo, gak atur. Ini lo, si kelinci. Wan dur nih. Lepas. Oke, wes ndak? Yo, wes pulang. Oh, wes kayak ini ya. Saya kini nyakal ya, nyakal terus ya. Betulnya mas. Ayo ikuti aku. Follow me. Iya, enggak apa-apa. Hey. Kesini yang buriku nih, buriku. Wes tak pegang iki lho. Wes entek ya. Abi besok arep ngingu ngene iki kok wedi to. Ini kudune dilatih ta, Nak. Hey. Gemean kaya bantal lho, empuk lho. Ya ta? Iki jenenge dienggo gawe ken benang wol. Ayo pi wis pi. Aku seneng demek. In ngene lho, in demen kaya kucing in. Dain. Tik. Merem-merem sampean. Dang kuping. Kowe wedi mergane ukurane gedhe ngono ta? Ukurane iki. Iki kek kaya kucing, demen hidunge. Gak apa-apa, In. Permisi, Mbak, mau lewat. In kowe nyekel sing cilik, aku sing gedhe, Nang. Iya. Oh, gak. Oh, gendut ya. Nanti si Jine. Yo, cek, tak buka, cek. Kilo, kok bisa metu?
Dadah.